Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa astaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa lahu minni al-hadis au kama qala. Amma ba'd. Amit pasang kaliman tabik mugi tinebihno saking tulah sari, tinebihno saking siku dendaning Sang Hyang Maha Kawasa. Nuwun kula nuwun. Sang yanding para sepuh pini sepuh aji sepuh dalah para pepunden ingkang satuhu lebda ing reh darmaning pitutur pana ing pamawas ingkang tansah kinabekten. Para alim, para ulama, para kiai, para haji, para santri ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi ingkang pantes minangka kiblating panuntun manembah mringarsaning Gusti ingkang tuhu kita tenggo pituwahipun. Para satriyaning nagari pangemban-pangembating praja ingkang tansah mastuti mring pepoyaning kautaman. Sumrambahing para tamu kagung sumawana putri ingkang sampun pepak sinaraja dahat kaningga murda. Datan katalumpen para kadang werda tumaruna ingkang tansah winengku ing bagya lan mulya. Kasugengan katentreman karaharjan miwah kabagas warasan mugi tansah lumuntur saking sih wilasaning Gusti Kang Maha Welas saha Maha Asih. Satemah sageta hamba bardaya pangaribawa ingkang kajiwa kasarira waraden sagung dumadi mastuti dawuh saha jejibahan ingkang kedah sinangkul. Inggih kalenggan menika kula pinije ingkang hamengku gati nenggih Bapak Sugiyana Ibu Kasimuniati kinin pratitisaken kauping putra kinasih ingkang asus silih Diah Ayu Siti Lailatur Rahmah jinatu krama dening Bagus Ahmad Dzuladid atmaja jalunipun Bapak Muji Ibu Asini. Mila mekaten Bapak Sugiyana Ibu Kasimuniati ngaturi handika sami saperlu paring idi pangestu ingkang wilujeng dumateng penganten sarimbit. Sinartan ngunjukaken pudyaning astuti mringarsaning Gusti Kang Maha Suci. Keparenga kula gempil kamardikan. Tigas wacana satawis saperlu ngaturaken rantamaning adicara ingkang arsa katitilaksana. Murwakani tumapaing pahargyan wijining penganten putri saking sasana Tepaswangi kakanthi manjing pring sasana Prinengga. Kalajengaken kanthi praptanding penganten kakung saking sasana Palerman kakanthi manjing pring twaraning pahargyan. Tumuli katindakaken lumadining upacara pasrah panampi Sekar Cempaka mulya saseni.
Purno pasrah parampi sirat mojo penganten Sarimbit Arso kapanggihaken jumbuh tata cara adat widiwidana ingkang sampun lumampah wonten laladan Alas Malang, Desa Pengkol Jagung, Kecamatan Jati. Dalasan upacara grobongan jangkep gembul bujana Andrawina miwah sungkem pabekti pring bapa ibu. Pratandha pahargyan tuwin pawiwahan paripurna. Penganten Sarimbit Arsa jengkar saking sasana rinengga tumuju ing dwaraning pahargyan sapuni nyadong berkah kanthi tumapaking upacara bedholan. Sinambing rantu lumadening upacara kawiwitan sagunging para tamu kakung putri kasumanggaaken rahapi pasugata ugi katuran hanjingi ngantos paripunaning adicara. Nuwun nuwun kula nuwun. Matur sembah nuwun sagunging para tamu kakung putri ingkang satuhu luhuring budi murwakani lambahing pahargyan tuwin pawiwahan dauping penganten Sarimbit nenggih Siti Nailatur Rahmah Dalasan Bagus Ahmad Duladit. Sumangga sinarengan kula dherekaken manung puja mringarsaning Gusti Kang Maha Kawasa nenggih Allah Subhanahu wa taala lumantar waosan umbul kitab suratul Fatihah linambaran pangajap mugi lampahing pahargyan ing rikala kahar menika manggih wilujeng rahayu datan rubeda satunggal menapa ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iya, Pak. Bapak Kepala Desa Pengkol Jagong, Dusun Jati Alas, Dukuh ngoten nggih. Dukuh Jati Alas, Desa Pengkol Jagong ingkang tansah kalurmati lan sedaya perangkatipun ingkang tansah kalurmati ugi. Dumateng para penderek rombongan pangombyong saking inggih menika Desa Kembang, Dukuh Kedung Dawa, Kecamatan Todanan sedaya ingkang tansah kula hormati. Dumateng sedaya kakung putri tamu undangan saking keluarga besar Bapak Sugiyono sekalian ingkang tansah kula hormati. Saderengipun kawula matur menapa ingkang saged kawula aturaken. Monggo kita sareng-sareng nyaosaken syukur. Alhamdulillah wonten ngersa dalem Allah taala. Dene napa ing wekdal enjang menika kula lan panjenengan sedaya saged pinanggihan kanthi selamat keadaan sehat walafiat. Mboten mangke alangan setunggal menapa-menapa. Salajengipun sholawat salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Ya mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya saged kagolong dados umatipun nggih awit wonten ing alam bebrayan menika ngantos dumugi wonten yaumul kiamah benjang. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kawula ngadhep wonten ngersa panjenengan inggih menika mboten sanes mawakili dumateng Bapa Muji anggenipun badhe silaturahim wonten dalemipun Bapak Sugiyono kanthi dislametaken dening Allah taala senajan napa niku dalane rada elek tampi sampun saged pinanggihan. Mugi-mugi kanthi pinanggihan ing enjang menika mbeta berkah ngoten nggih. Berkahi khususipun dumateng Pak Sugiyono sekalian lan Bapak Muji sekalian termasuk penganten sekalian. Lan ingkang salajengipun wonten ing wekdal menika Bapak Muji ngaturaken salam dumateng Bapak Sugiyono ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ingkang angka sepindhah inggih menika Bapa Muji, inggih menika silaturahim. Ingkang angka kalih Bapa Muji inggih menika wekdal badhe inggih menika nyerahaken arupi napa niku jambe surah Pak nggih, lamaran adat cara Jawa. Ingkang sepindhah ngaturaken kisang tangkep lan tape segandu ketan segandu lan tape segandeng lan wonten kubur ampen sanesipun sedaya kala wau dipun serahaken dumateng Bapa Sugiono sekalian. Lan rupi pernata kala wau saking masakan Ibu Wasini mbok bilih wonten rasa ingkang kirang nojoki dumateng penggalih ipun Bapa Sugiono sak keluarganipun. Ibu Wasini nuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Awit menika wekdal saged do teter Pak nggih teng dalan ngoten niku, tapi nggih matur nuwun sampun dugi mriki dipun kersakaken dening Allah taala. Mugi-mugi anggenipun paring sodakuan utawi lamaran kala wau Bapa Sugiono saged nampi sak wontenipun nggih namung kados mekaten menika. Lan ingkang salajengipun kawula minangkani saking Bapa Muji, wekdal menika Bapa Muji kagungan putra jaler nami Abdul Adib. Ngiras menika wekdal dipun pasrahaken dumateng Bapa Sugiono sekalian. Mugi-mugi kanthi pasrah kula kala wau Bapa Sugiono saged nampi saged nggula wentah napa ingkang dados pekerjaanipun, sebab wonten ing dusun mrika dereng nate merdamel Pak nggih, watakipun tiyang nom nggih ngoten niku. Nek urung palakrama nggih dereng roh pekerjaanipun. Mila kula aturi Bapa Sugiono maringi wejangan-wejangan utawi maringi sesuluh supados dados rumah tangga ingkang bahagia, rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah ayem tentrem gesangipun. Lan ingkang salajengipun kawula sak rombongan matur nuwun sanget wonten ing dalemipun Bapa Sugiono ketingalipun nggih sampun ngertos mlaku adoh to kene ya ndang diwehi ngombe ndang diwehi mangan. Alhamdulillah nggih, mugi-mugi kanthi sedekahipun Bapa Sugiono kala wau saged beta berkahi, khususipun inggih menika besan Bapa Muji saking Desa Kembang Dukuh Kedung Dawa Kecamatan Todanan. Janjanipun nggih tangga Pak nggih, antarane Kecamatan Jati kalih Todanan niku nggih cedhak Gang Konduran, tapi manggone niku rada Todanan nggih rada sisih pinggir kulon, Landuplang nggih rada pinggir kidul kulon, nggih arang kepanggih. Alhamdulillah pertemuan menika mugi saged beto berkahi, khususipun dumateng penganten kekalih kala wau anggenipun mangku bebrayan saged pikantuk ridho saking Allah lan pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Ing mangkenipun mugi dipun tata kalian Allah, dipun dadosaken rumah tangga ingkang bahagia, rumah tangga ingkang sejahtera, rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah ayem tentrem gesangipun. Lan kula kinten kula mboten saged matur panjang lebar, namung semanten anggen kawula matur, kawula ing wekdal menika terakhir nuwun donga pangestu panjenengan Bapa Sugiono sak keluarganipun wangsul kula saking Dukuh Jati Alas Malang, Desa Pengkol Jagong menika nyuwun keselamatanipun, nyuwun donganipun awit saking mriki ngantos
paripurnane lampahan dumugi dukuh Kedung Dawa, mugi saged pikantuk keselamatan, pikantuk donga panjenengan sedaya. Lan malih mbok pilih rombongan saking Kelurahan Kembang Dukuh Kedung Dawa wonten ing mriki wonten tutur kata ingkang kirang nocoki dumateng penggalih panjenengan sedaya. Kawula minangkani saking sesuluhipun Bapak Muji sekalian nuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Akhirul kalam wallahu maufiq ila wamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten menggah hatur pasrah saking pepunden kula Bapak Haji Ali Muhtarom Sigro Katampi Bapak Kiai Haji Soim kanthi menika kalaksanan sedya kasumanggaaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama ingkang saduh kinabekten, dumateng sesepuh, bini sepuh, ugi adi sepuh ingkang saduh kinurmatan, dumateng pangemban pangebating praja satriyaning nagari ingkang kinarya pangawulan kawula dasih ingkang pantes ing sinudarsana, dumateng Saibul Hajah Bapak Sugiono dalah Ibu ugi Bapak Muji dalah Ibu Wasiani. Wabil khusus dumateng temanten kalih ingkang berbahagia, dumateng sedaya pangombyong penganten kakung miwah putri ugi sagodrah tamu undangan ingkang kula hormati. Puji syukur alhamdulillah monggo tansah kinduaken wonten rasa dalam Allah Subhanahu wa taala. Awit saking nikmatipun kula lan panjenengan sedaya ing dinten sak mangke dinten ingkang sae menika sakit panggihan wonten majelis ingkang berbahagia menika dalam keadaan sehat, bahagia, mboten kirang setunggal punapa. Shalawat salam Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kinto antu-antu sahabatipun wewet gesang wonten ing donya menika ngantos benjang wonten ing akhirat. Amin. Para rawuh ingkang saduh kinurmatan, ing mriki kawula winangka duta sulisaripun Bapak Sugiono winangka wali saking temanten putri inggih menika Roro Ayu Diah Siti Nailatur Rahmah. Awit saking bombong lan gumbiraning manah Bapak Sugiono boten kuwo matur dumateng panjenengan sami. Mugia anggenipun hangrakit sekar cempaka mulya amiha suta mahargya siwi tansah pikantuk keselamatkan kulujengan boten nenten setunggal punapa. Sepisan ngaturaken dumateng khususipun keluarga ageng Bapak Muji dalah Ibu Wasiani ingkang saking tlatah Dukuh Kedung Dawa Desa Tembang Kecamatan Todanan. Bapak Sugiono ngaturaken salam taklim ugi kantri ikra bilisan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun Bapak Sugiono ugi ngaturun panuwun dumateng rawuhipun panjenengan sedaya. Mugi rawuh panjenengan sedaya nika dadosaken tambahipun raketipun pasedereken antawisipun keluarga ageng Bapak Muji dalah Ibu Wasiani ugi keluarga ageng Bapak Sugiono dalah Ibu Kasimunati. Mugi menika ndadosan kesaenan dumateng kita sedaya khususipun dumateng temanten kekalih ingkang nembe berbahagia. Para rawuh ingkang saduh kinurmatan, ing mriki kula winangka wakil saking Bapak Sugiono winangka wali temanten putri nampi kanthi gumbiraning manah menapa ingkang dados pasrahipun Bapak Muji dalah Ibu. Nggih menika wontenipun oborampe majemuk Pak Upokarti sakjangkepipun ugi temanten kakung menika Mas Ahmadul Latif kanthi gumbiraning manah. Lan ugi Bapak Sugiono dalah keluarga ageng ugi masyarakat Alas Malang niku umumipun
badhe pun kula wentah kanthi sae pripun anggenipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para rawuh ingkang sadugi hormatan, ing mriki kula ugi matur ingkang terakhir nggih menika mbok menawi Bapak Sugiono dalah ibu ugi umumipun masyarakat Alas Malang mriki anggenipun paring gupuh aruh suguh iki lungguh dumateng panjenengan sami wonten ingkang boten ngresepi penggalih panjenengan sami utawi nyocoki dumateng penggalih panjenengan. Kula winangka wakilipun Bapak Sugiono dalah keluarga ageng ugi masyarakat Alas Malang mriki nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dairing dedonga mugi-mugi temanten kekalih nggih menika Mas Ahmadul Latif ugi Mbak Siti Nailatur Rahmah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah atut rukun bagya mulya pikantuk keturunan ingkang soleh solehah miturut dumateng agami keluarga bangsa lan negara. Ingkang pungkasan para rawuh ingkang sadugi hormatan, Bapak Sugiono adalah keluarga ageng di masyarakat mriki ugi paring dedonga dumateng Bapak Muji sak rombongan sak pangombyong mugia sepundur saking Alas Malang mriki ngantos mangkit dugi dalemipun piyambak-piyambak tansah manggi rahayu wilujeng slamet boten enten setunggal alangan punapa. Makatane ingkang saged kula aturaken mbok menawi wonten trap sulit ugi sopan santun awit cubluk pamanggih kawula pribadi nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten sampun kasembatan lumadening pasrah panampi sekar cempaka mulya sasele katur pepundhen kula kekalih nenggih Bapak Haji Ali Muhtarom dalasan Bapak Ki Haji Soim kanthi tatas titis tetes wijang wijiling pangandikan saking pepundhen kula kekalih kula aturaken panuwun. Arsa kapanggihaken jumbuh tata cara adat ingkang sampun lumampah wonten kaladan menika nyun tambahing pangestu mugi-mugi panggih serat mojo pengantin sarimbit purwa madya lan usra tansah manggih wilujeng rahayu gatahen robeda satunggal menapa. Kawistara sampun siaga satata ubur ampe panggih menika pramila nyuwun tampahing pangestu lan ugi lampahing panggih pengantin sarimbit kairing kanthi unggeling cantaka kang munya sesaut-sautan. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat pinundi saking pangwasaning Gusti Kang Maha Suci. Pangging serat mojo pengantin kakung miwah pengantin putri nulat nulodo edi endahing budaya Umiring sesanti tetesing yasmar sudi mardawaning budya tulus. Budya ateges budidaya kang mijil saking using penggalih wonten tulus hamengkuwerdi saliring pangesti kang tinuju kautaman. Ya ing mangkono mapan wonten sasara panggih pengantin sarimbit samya ambalan gantal kang winastan gondang kasuing kalawan gondang tutur. Wontene pacaping sedya mugi pengantin kekalih tansah manunggaling tekad cipta rasa karsa miwah karyane ngantos salami laminya. Pengantin putri wus jawat asta talasan pengantin kakung sigra laju hanjeng kusarwi sembah kalbu mring pengantin kakung. Sigra pengantin kakung rucacan luarsa pidantiga antiga pinidrak padha pecah saknalika. Mabyor pecahing wiji dadya gumelaring alam padang. Sigra pengantin putri amiji iyampeaning kang rupa minangka plarampita.
ngicali saliring Sukerta mugi tulus mulya manggih raharja. Kambang kumampang Sekar Triwarna salebeting bokor kencana nenggih Sekar Mawar Melati miwah Sekar Kanthil. Sayekti menika Prarampita lamun ta winawaring tembung manis lumantar kedaling lati. Dadya pambukanding karya tama ingkang hanggung kumantil kantiling pandhaming netra tumanem ing tungtunging nala. Juru Sombaga ingkang mratitisaken pangging pengantin sarimbit ngasta Sarat Sarana ingkang winastan Kendhi Pratala. Kendhi wis ngarani kendalining diri. Ya ing mangkono Juru Sombaga ugi ngasta Sarat Sarana ingkang winastan panjang ilang uter utawi iker. Iker dumadi saking janur kang dipun enam wujuding kados bokor cacahe sekawan isine jajan pasar dalah cok bakal. Werdi kang sinandi Iker pilih pengantin sampun kineker talining akrambi mila kedah saged meper mring hawa nepsu lamarah alwamah supiyah dalah mutmainnah. Lampahing Iker kaubengaken ambal kaping 3 sayekti menika Prarampita sangkan paraning dumadi Purwamadya lan Usana. Wondene pinilih perangan 3 sayekti menika Prarampita pilih wonten jagat raya menika datan langgeng sedaya owah gingsir pindhane cakra manggilingan. Purna panggih pengantin putri arsa papan wonten sisih kiringipun pengantin kakung sigra sinegepan sindur ingkang awarni rekta miwah seta dening Rama Ibu. Sekar Puspitawadi ingkang kaasta dening papiting pengantin kakung kaliru kalian Sekar Puspitawadi ingkang kaemban dening papiting pengantin putri. Yung mengkono ingkang winastan upacara adat sinduran lamun ta cinandra kamaya maya larase. Lulus mulya manggih raharja. Pangging Serat Maja pengantin sarimbit cinurung idi pangestu ingkang wilujeng saking sang yanding para tamu. Kinarubyuk dening para kadang sentana miwah warga wanda kang samya hanawung krida. Sarwa, sarwi, asesanti, hayu. Hayu rahayu. Rahayu kang samya tinemu. Susila prasaja ing salwiring kati. Lampahing upacara sinduran hamengku werdi ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun ing karsa tutwuri handayani kanthi pinayungan Buti Rahayu saha kawilujengan. Topi saking sambikala pangging Serat Maja pengantin sarimbit tumuli katindakan upacara krobongan jangkep kembul bujana Andrawina ingkang kapurwakan upacara tanem jero ingkang hamengku werdi bilih ing rikanggahan menika nenggih Bagus Ahmad Dul Adid dalasan Roro Ayu Siti Nailatur Rahmah wasinengkaaken ing aluhur kawisuda minangka raja sedina ya ratu sedanu. Purna tanem jero pengantin sarimbit nindakaken upacara bobot timbang tumpang pangkon mapan wonten sasana adimulya. Bobot timbang tumpang pangkon hamengku ngerti. Nimbang bobot bebet bibiting pengantin kekalih dening ingkang Rama. Sinaksenan dening ingkang ibu astanipun ingkang Rama. Karangkulaken wonten pamidanganipun pengantin kekalih. Ingkang ibu lenggah mapan wonten kajengipun pengantin kekalih. Ugi hamengku werdi bilih boten bedak-bedakaken antawisipun putra mantu dalasan putranipun piyambak. Sedaya kawengku kados putranipun piyambak.
Purna bobot timbang tumpang pangkon mapan wonten sasana adimulya. Tumuli katindakan upacara candhakipun nenggih kacar kucur tampa kaya. Kacar kucur tampa kaya tuna satak hati sanak biyen wong liya saiki dadi sedulur. Makarya lancar rejekine mancur-mancur. Kacar kucur tampa kaya pengantin kagung paring guna kaya dumateng pengantin putri. Ingkang kadadosan saking tilam lampus kang sidolan suket kalonjana isine beras kawak, kacang kawak, ketan kawak, deli kawak kacampur arta recehan tring. Sinuntak tanpa pedhot sinartan dedonga mrikarsaning Gusti. Mugi antuk kanugrahan arupi rejeki ingkang barokah, rejeki ingkang malimpah-limpah ing tembe minangka saka madeging keluarga. Satemah turah sandang, turah pangan, lan papan. Tumuli katitipaken dhateng ibunipun pengantin putri, samangsa-mangsa pengantin sarimbit wis bagya mulya. Tansah enget mring bapa ibu ingkang angukir jiwa raga. Purna kacar kucur tampa kaya mapan wonten sasana adimulya. Tumuli katindakaken upacara candhakipun nenggih dhahar klimah kang winastan, dhahar boga jenar Mancawana. Boga sega Mancawana kanthi minayungan songsong janur kuning minangka pepetanding pangayoman. Ya ing mangkono pengantin sarimbit nindakaken dulang-dulangan. Dulang-dulangan hamengku werdi bilih pengantin kekalih. Tansah sih-sirisehan kang tegese padha bobot katresnanipun. Senadyan merangguli kawontenan ingkang maneka warna, dhateng owal katresnanipun tansah atut runtut reruntungan pindho mimi lan mintuna. Purna dolang-dolangan kaparingan unjukan toya wening. Toya wening mujudaken weninge manah saha menepe kalbu. Mugi-mugi pengantin kekalih anggenipun nglampahi bebrayan agung tansah linambaran watak ingkang wening, ati ingkang wening, ugi pikiran ingkang wening. Biak padhang suwila ingkang katingaling pandeming netra namung jejipahan ingkang kedah sinangkul nuwun kula nuwun. Sampun kasembadan krobongan jangkep tumuli katindakaken sungkem pangabekti mring bapa ibu pratandha pilih pengantin kekalih tansah ngunjukaken raos pamuji. Mapan wonten sasana adimulya ya sasana rinangga. Sri Atmaja pengantin sarimbit karucat canelanipun ugi kalolos dugipun pengantin kakung. Arsa jumangkah angaras pepadaning bapa ibu nyuwun donga pangestu anggenipun bebrayan manggih wilujeng rahayu. Kula ingkang sowan bapa ibu ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk bapa ibu nyuwun lumunturing samudra pangaksama mbok bilih saking tata basa miwah subasita kula ingkang boten mranani dhateng penggalih panjenengan. Kula ngrumaosi kathah dosa, kathah kalepatan dhateng bapa ibu. Ugi ngaturaken panuwun ingkang sampun kersa ngrumat kula kanthi sae. Kula wentah kanthi piwulang ingkang sae. Rinten dalu tansah paring donga pangestu dhateng kula. Kula ngrumaosi dereng saged paring piwales menapa-napa Bapa Ibu. Matur nuwun Bapa, matur nuwun Ibu. Ingkang baken kula nyuwun donga pangestu saking Bapa Ibu. Anggen kula bebrayan panggih wilujeng rahayu. Kalebet marginipun sakinah, mawaddah lan warahmah. Nduk cah ayu yongger cah bagus,
Aku minangka wong tuamu wis tak tampa pangabektimu, wis tak tampa pangapuramu, ya wis tak paringi pangestu. Mengkono iku wis dadi kewajibane wong tuwa ya nduk ya ngger. Wong tuwa ora ngarepno walesan apa-apa. Wong tuwa wis marem, wong tuwa wis bungah atine kapan anak-anake bisa bagya mulya. Ya mung sliramu sing tak kudang ya tak gadang-gadang. Tak suwunke marang Gusti mugi dadi putra ingkang paring guna. Banjur sliramu saiki wis mangun keluarga sinarengan garwamu. Pesenku minangka wong sing tuwa sing guyub rukun ya nduk ya ngger. Sing guyub rukun nyedhako marang wong tuamu, nyedhako marang guru-gurumu, nyedhako marang Gustimu. Ya mengkono iku jalaran urip ingkang barokah. Ya ing mangkono pengantin kekalih tansah nindakaken piwulang ingkang luhur. Ridallah fi ridal walidain. Ridane Gusti Allah tumapak wonten ridane wong tuwa loro. Sampun kasempatan sungkem pangabekti mring Bapak Ibu mila ungling gending kasuwuk nuwun. Kawistara sampun paripurna sungkem pangabekti mapan wonten sasar adimulya. Penganten sarimbit arsa nindakaken poto pangeston sawetawis sinarengan pepunden wajib nenggih Bapak Sugiono, Ibu Kasimuniati, dalasan Bapak Muji, Ibu Wasini. Ing mangke hamba bilih sampun paripurna sinarengan pepunden wajib kasumanggaken Bapak Ibu, para tamu, keluarga ageng, para ngambung biesan ingkang ngersakaken foto pangeston utawi foto bersama kasumanggaken mapan wonten padi-padi. Kapetik gambaripun filostory nggih. Hanya rengi lampahing foto pangeston kanca-kanca saking kanca-kanca saking Arya Nada kasumanggaken paring lelipur sinambi ngrantu foto pangeston. Yuk Masku. Iki waktu terbatas dinten Jumat nggih. Iki ameh nimbal khotbah barang kok. Nggih. Mangke bakdo foto pangeston bedolan sampun paripurna. Mohon satset das-des niki pun setengah jam rampung. Duhai senangnya pengantin baru duduk bersama. Kasumanggaken derek foto pangeston Bapak Ibu, monggo. Kasih wonten wekdal. Aduh senangnya pasangan baru duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul laksana bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau. Aku senangnya pasangan baru duduk bersanding bersenda
Monggo keluarga besan derek foto pangesman kasumanggaken tasih wonten nun. Bersanding bersendagurang bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru. Di saat kau berbulan madu, tinggalkanlah masa remajamu. Di saat kau berbulan madu, sosoklah masa depanmu. Agar kalau kau hidup bahagia, rukun aman damai dan sentosa. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Duhai senangnya pengantin baru. Duduk bersanding bersendagurang. Aduh senangnya pasangan baru. Duduk bersanding bersendagurang. Kan raja dan permaisuri tersenyum simpul laksana bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Matur sembah nuwun kanca-kanca saking Aryanada. Nggih, tanggap sasmito saking Jurusembogo arsa katindakaken punaran utawi bawahan wilujeng. Sinaringan kanca-kanca Aryanada kanthi tembang lewung masuk dados yuk. Ayo yo, ayo yo, ayo yo, ayo yo. Wedene adae Mas. Digoyangno Masku. Dadi liwung atiku nalikane sepisan katamu. Wong bagus dadi lagu bodo ati rintan siang dalu. Dikorban jiwa raga buka rasa kumete sing kamu. Lernya Monggo Bapak Ibu tasih wonten wekdal foto pangeston. jatan bisa lagi hatiku. Suwi kon ku ngenteni liwanging ati ka entuk jampi. Hiyo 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 hiyo. Radio atinya wiji nadyan apa tak lakoni. Lah ya Mas ade semene gedene aku nak ape ngene yo
kangelan apa ngene. Mak ceklekna. Lho, Lah ceklekna. Lah ngono to ya. Baik sekali sih. Adae wol gawe ade kok. Lah gue dene ngene Mas, ada ya Mas. Nggih. Biasanya diadai manci loh. Heeh. Ngono. Iki variasi baru ngono paling. Heeh. Endi muridku? Endi le Mas? Iya piye? Aku dek lali. Iya ya Allah. Muridku ya akeh jebule. Lah ya wong ada-ada. Murid? Heeh. Murid? Iki Bu Guru. Oh alah, hormat gerak nakno. Bu Guru iki. Nggih Bu Guru. Lah ya iki muridku ning kene ndek mau ning kono lho wis ilang neh ndi mau. Yuk Bu, ditelaske Bu nggih. Yuk. Nggih. Sabda pandita ning sliramu dasya sisihanku mogi Gusti lati tresnaku bakal ginawa mati. Aryana Rebat sawung jagoan Aryana Dayo. dadi liwang atiku lahir Yuk. Yuk, ya. Sikat yuk Pasku. Yuk, ya. Nggih, Mbak Doni iki sampun, Mas. Nggih. Enten luaran. Heeh, terus lanjut. dihabiskan. Dihabiskan sekalian, heeh. Ngesek, ngesek. Sabtu pandita dasya sisi Oh ya. mogi Gusti tresnaku bakal ginawa. Nggih, matur sembah nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Langsung kemawon awit wekdalipun menika nggih wanci nyedhek Jumatan. Para rawuh ingkang sedaya kehormatan ing menika kawula badhe ngrikaraken luaripun utawi gadai nadar utawi uni panjenengan sedaya dados paseksen bilih riyen Mbah Sulasmi simbahipun temanten putri wekdal tasih sugeng nandang gerah. Ibu Sulasmi nggadahi nadar utawi uni bilih mangke mbok menawi keng putra wayah benos Roro Ayudhya Siti Naitur Rahmah dados manten utawi palakrama badhe pun tanggapaken penyanyi ingkang silih Mbak Diana nggih saking tlatah Sulur Sari.
Sak mangke Ibu Sulasmi sampun katimbalan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala menika kangge ngluwari yungelipun pun badhe pun lampahi dening ibunipun temanten putri Ibu Kasimunati kalih Mbak Diana sembahken kusumangkaken bedhot kupat luar. Mila sing menika kanthi ikra bismillahirrahmanirrahim kupat luar dipun bedhot. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Pun tarik luar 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 luar. Oke. Makaten nyuwun pangapunten jenengan dados saksi luaripun ikor utawi nadaripun Ibu Sulasmi. Mugi-mugi Ibu Sulasmi timpitaringan Jebaro Kuburo pada dalane dipun daku dening pangerane pikantuk swarginipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Katen pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun pepunden kula Bapak Kyai Haji Soim ingkang sampun kepareng ngluwaraken menapa dene ingkang dados nadaripun Bapak Sugiyono Ibu Kasimuniati. Kawistara sampun kasembadan luwaran arsa katindakaken bedolan pratandha pahargyan tuwin pawiwahan ing rikandhan menika sampun paripurna ing mangke kasumanggaken para tamu kakung putri para pambiyung pisan sami jawat asta utawi saliman. Bu, Pak. Nggih. Oke. Oke. Nampi dawuh mangke bapak-bapak badhe Jumatan kasumanggaken jawat asta rumiyin kalih pengantin sarimbit. Ibu-ibu mboten Jumatan to nggih? Nyantai mawon los tekan kok sore. Nggih. Balik magrib kok bareng aku. Heeh. Bapak-bapak pe Jumatan to nggih? Sinaringan lampahing upacara bedolan menika sampun dumugi kita wonten pungkasaning pahargyan tuwin pawiwahan dauping pengantin sarimbit Negeri Roro Ayu Siti Nailatur Rohmah Dalasan Bagus Ahmad Dulagin kanthi wilujeng rahayu datang rupido satunggal menapa. Kula jejer minangka panatacara ngaturaken gunging panuwun katur kanca-kanca ingkang sami ngayi karya nyuwun lumutring samudra pasama ambo bilih saking tata basa piwasuba sita kula ingkang boten pranani dhateng bekalih panjenengan. Sepisan malih kula nyuwun agunging pangapunten. Usul cekap ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Wong dene wekdal candhaipun kula aturaken kanca-kanca Aryana Sugeng Amirsani. Nuwun.